Sampeyan badhe salat maghrib, dadakan daharan makan malam sudah siap. Niki sunnahe. Itu bener niki, sunnahe. Makan dulu. Aja salat sik. Engko salat wah yo eling. Pemane wetenge wis krotak-krotak san. Wah, mulet-mulet. Jadi makan dulu. Mari mangan wareg, salat, mangan keturu. Wah, hilang salate. Mari dahar terus salat. Sing pas iki. Mangane aja akeh. Ngilangno melete sampean wae. Mangan sak cukupe, aja akeh sik. Terus salat, kan pun tenang punan. Walaupun cukup daharan. Nek sik kurang kok mantun salat sama terus nomale. Lah biasa dipraktikno kalian pas wancine buka. Buka pas wancine Ramadan niki batalna buka sik sak cukupe. Napa mangan kolak, roti duka napa. Pokoke dereng sampai wareg, tapi pun cukup. Damel salat iki pun aman, pun seger punan. Nah, makan secukupnya, makanan ringan napa lah wonten angsle duka roti duka napa. Kolak duka napa. Mantun salat baru makan besar. Engko mari mangan, mari tarawih mangan maneh. Akhirnya mari Ramadan tambah lemu-lemu. Iki poso kok tambah lemu-lemu. Ternyata mangane diwalik ngono ae. Engko mari tarawih mangan, engko sahur mangan maneh. Waduh. Sedina ping 3 ya, pas Ramadan. Wae riyo lemu-lemu bunder-bunder kok riyo kok tambah lemu-lemu iki piye? Berarti diete gagal iki.